Kowe ngejak apa? Kowe ngejak apa? Nek pancen kowe ngandhaki yen bapakmu duwe piyandel apa ayo tak weruh. Piyandele bapakmu apa aku tak weruh. Bapakmu yo ngelek nyolok mripat. Bapakmu yo wong gedhi bal 17 wong ngelek nyolok mripat. Arep bangun kayangan ki ibarate cecak nguntal jagat cebol gayuh wulan utang-itung lintang. Iki sing arep dadi tok sumbering perkara Bagong kelakon wani karo Prabu Baladewa. Ya ta, Tru? Heeh. Ya sinuwun tak ladeni sinuwun nek sampean kepara wis emosi kalih kula mboten apa-apa fine okay fine jagat mangestu ngrowo wayah ndoro jagat nuwun sewu Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngraka ing Ndoraka kula tadah wadana wondene dinten sakmenika ingkang ngraka ing Ndorowati wantun sowan ngabyantur wonten ngersanipun Madu Yayi Prabu Darmakusuma Yayi estunipun anggenipun ingkang raka Ndoraka anganti dhumateng Kaka Prabu Baladewa rawuh wonten Praja Negari Ngamarta menika kula nuwun sewu. Jernyatanipun kula menika ngrumaosi kula menika minangka jejering tiyang sepuh. Tuwin kula menika ingkang dados pujangganipun para Pandhawa, Yayi. Sampun mataun-taun kula srawung kaliyan para Pandhawa, sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nggadahi bot repot. Pendak-pendak para Pandhawa mbetahaken kalawan kridanipun ingkang ngraka ing Ndorowati tartentu ingkang ngraka lair lan batosipun ingkang ngraka pun Bathara Kresna kula tartentu sak biyantu wonten ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma nanging wekdal sakmenika sawanipun ingkang ngraka ing Ndorowati wonten Praja Negari Ngamarta menika kula badhe nyuwun senjata pitulung Paduka Kanjeng Kaka Prabu nyuwun senjata pitulung Kaka Prabu. Iya Yayi. Wong sing rembag sawanipun ingkang ngraka ing Ndorowati menika kula nyuwun senjata pitulung awit sampun wonten tigang candra rikalenggan sak menika. Negari ing Ndorowati menika ketaman pagebluk. Kathah para kawula ingkang sami nandhang sesakit esuk lara sore ketiwasan sonten lara enjang kapralaya menika kathah sanget. Pramila anggenipun sampun bingung bebek jibak menggalipun ingkang ngraka ing Ndorowati. Dinten sakmangke kula menika nggadahi kadang inggih menika pun para Pandhawa. Lah, para Pandhawa menika nggadahi daya kemanden. Wujudipun gegebengan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada, Yayi. Perkawis wangsiting para Jawata ingkang sampun kula tambi, negari kula saged malih nirmala temajati jati temah mulya. Nawi pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kapasraken dhumateng ingkang ngraka ing Ndorowati kinarya tumbal wadaling praja negari Ndorowati ingkang ketaman pagebluk. Pramila sawanipun ingkang ngraka walih-walih menapa kula menika namung badhe ngebon-bonin jangan jejawas sonten. Sawan kula menika namung badhe ngemis dhumateng Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kedua maringaken ngambil wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Badhe kula boyong wonten negari Ndorowati samangke kinarya tumbal wadaling praja negari Ndorowati ku taman pagebluk. Iya Yayi. Ingkang ngraka ing mandur ingkang minangka dados seksinipun Yayi Prabu Ndorowati ingkang nandhang rubeda wonten negari Ndorowati. Awit dinten sakmenika negari Ndorowati menika nembe nandhang susah, negari Ndorowati menika nembe nandhang pagebluk. Ketaman bebendu saking para Jawata. Pramila kula suwun kanthi sanget Paduka Yayi Prabu Darmakusuma lelanana sukulan penggalih Paduka lair lan batos. Kula aturi maringaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada narya tumbal wadaling praja Yayi. Tebyar kator kula ngono to wau. Didhemataring pasewakan negari Ngamarta nalika semanten nata ing Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Nampi pangandikanipun ingkang ngraka ing Ndorowati ingkang ngraka ing Mandura Sang Prabu Baladewa Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten jatuh datan moba, datan mose legeng nganti kula prati mogole kencana. Dadosaken kanyur pirangka warju kanyur jare wong aganten warju jare wong kersa minangka durung abang itu durung manjing dasari partala kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkeping kuwi pasiban bono amuk apa tukang dadi darunane ora ana mancana padhekajake medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun utusan saking Karang Kadrempel nangge sang lurah Pitrungan rong bolong semana iku lurah Bagong kewantun minggah matring Ratu Praja Negari Ngamarta Rebeber pindho soto metarangan gawe kaget kang samya mulat mangurung baing para kawula kancana daya piyak jaluk dalan jagat pangestu ngora wayah Bathara jagat Kaka Prabu wonten timbalan Yayi
Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika Kanjeng Koko Prabu. Teka ingkang rayipun Darma Kusuma nampi sowanipun Petruk Kanrong Bolong. Mongko mboten pangling kadhiraken kaliyan pun Panakawan Bagong. Koko Prabu kula nyuwun inah. Kula badhe andangu dumateng sowanipun Petruk kaliyan Bagong menika Koko Prabu. Yayi. Purba asesa wonten ngasta patuk Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi. Petruk Kanrong Bolong sowan muning Mrajanegara Ngamarta padha kanthi slamet sak sowanmu Petruk. Nunamit masang limantapit tinebinung ludune dumaping tawang-tawang. Linepat ing tolak manu sinuwun. Iya Nun. Pareng maduka sinuwun Prabu Darma Kusuma nimbali dumateng ingkang abdipun Petruk Kanrong Bolong. Sawanipun ingkang abdi ing Karang Tumaritis mangge wilujeng tebih saking Rubida kalih Sambikala Nirbaya Nirwikara keparang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Nun. Iya Petruk tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana Petruk. Ha iki sampun kula pundhya karya jimat maripe ndayanana ing kasantosan prayogakna Petruk sampun boten kirang prayogi. Bagong padha slamet tekamu Panakawan. Nonamit pansang keliman tabe tinebena ngiladuni dumawing tawang-tawang reca koblak iblis lanat padha jek. Yai Nonon ngestaken dawuh sinuwun. Pareng paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma amiji ani bali dumateng praptanipun ingkang abdi pun glondor. Sowan kula wilujeng tebih saking Rubeda kalih Niring Sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Panakawan tak tampa pangestuku Tampanana. Yai Nonon sampun kula tampi. Gong. Glondori sapa? Embuh. Oh ngono wis ora apa-apa penting didit. Iya. Prayogakna Panakawan ning Nonon inggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Ya. Ngopo to Gong iki ra? Panakawan Petruk padha kanthi slamet tekamu, Bagong padha slamet sinuwun Ndarawati rawuh teng mriki. Iya sawetawis aku sowan ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Nggih sampun kula tambi bekti kula kunjuk sinuwun. Ya pangestuku Tampanana. Bekti kula kunjuk sinuwun Ndarawati pangestuku Tampanana Panakawan. Noknane nggih sampun kula pundi. Petruk Bagong padha slamet tekamu. Ndara Baladewa. Iya Panakawan. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku Tampanana sampun kula pundi. Bagong padha slamet bekti kula kunjuk. Ya pangestuku Tampanana. Kula pundi wis dipursingkat wae, Tru. Iya. Gak saset rembuke dados ngono wae kok. Nuwun sewu sinuwun mbok bilih kula kaanggep cumanthok kanggen kula matur sinaosa kula dereng dipun dangu. Kula badhe ngrumiyini matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Petruk ora dadi ngopo jernyatane nadyanto derajatmu kuwi Panakawan. Nanging kowe iki wong tuwa, mula ndak paringi kalodhangan kowe matur apa wigatimu saning Prajanegara Ngamarta ngestaken dawuh. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kawula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Iya. Ndungkap mongko kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun utus dening wong atuwa kula inggih Bapak Semar inggih Duda Manang Munung, ya Bojogati ya Saronsari. Ya Sang Dyah Punta Prasanta nggih Sang Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya. Bapak mutusan kelawan kowe nggih. Menganturi dados Bapak utusan kalih kula. Nalika semanten Bapak dawuh kalian anak-anak para putra-putra ing Karang Kadempel. Petruk Bagong kowe rene ya, gareng kowe lunga wae. Merga wigati iki sing iso ngrampungi perkara mung Petruk karo Bagong. Nggih, Pak. Wonten dawuh napa? Aku ki ngrasake kaanan ana ing bumi negara Ngamarta iki wis tentrem ning sajak ana perkara siji sing ngowahi. Perkara siji sing ngowahi. Nggih. Negara Ngamarta niki padhang banget. Ning wonten setunggaling titah ingkang damel peteng, damel bon repot wonten Prajanegara Ngamarta. Lah perkawis niki dados keganjilan manahe Bapak. Lho, kok iso ngono, Pak? Sampeyan kok iso ngendika ngono ki sebabe apa? Lire apa? Dasare apa? Sampeyan duwe penemu apa? Aku ora duwe penemu piye-piye, Petruk. Nggonku ngrasake kanan Praja Ngamarta sing kaya ngene iki, sing wis tentrem ayem-ayem.
Masinamatan daya dinayan gemari palo jinawi iki pengin tak apikke meneh, pengin tak tingkatke meneh, srana aku kepengin bangun kayangan. Kayangan kudu papane Bathara Guru, kayangan kudu papane para dewa sing ning dhuwur kono ki dudu babar pisan. Nanging kayangan kuwi mujudake papan sing endah, ayom-ayom tata titi tentrem. Lah, apa kok aku ngundhangi tembung kayangan? Kayangan kae pancen tentrem ning sok-sok kala mangsane kadang kalane ana perkara siji sing ewahi-wahi akhire gawe kayangan geger. Niki sing ajeng dibangun kali bapak. Lah, kula pun sarujuk, kula pun matuk, Bagong nggih pun manut. Prinsipe Bagong niku penting didit. Iya. Lah, bapak dawuh kali kula, Petruk wis ana ning Ngamarta. Perkara iki aturku iki kowe minangka lidah sinambunge wong tuwa aturna karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Aku arep mbangun kayangan silihna wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nek mboten angsal, Pak, nek ora oleh piye carane leh mumeksa wong Sinuwun Puntadewa ki le ngemong wiwit cilik nganti gerang bongkang semene gedene iki sing ngemong aku Petruk, sing tanggung jawab ya kudu Sinuwun Prabu Puntadewa minangka Nalendra Ngamarta, aku iki kawula Ngamarta. Pramila ngaten Sinuwun. Sumanipun ingkang abdipun Petruk Antong Bolong mriku sayekti kula namung nuwuni ingkang dados dawuhipun Bapak. Menggah napa to sejatose sing dikarepke Bapak pun kula aturke kalih sampeyan perkara pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada diparingke napa mboten niku terserah panjenengan. Rebat cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petruk wonten dawuh Sinuwun. Pripun sareng kula matur sajak rengku pasuryanipun. Petruk Antong Bolong sing gedhe pangapuramu merga wektu dina iki aku bingung. Lho, bingung sebabe napa Sinuwun? Praptane Koko Prabu Sri Bathara Kresna ning Prajanegara Ngamarta iki uga bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Lho. Sinuwun Ndrawati ajeng ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, ajeng dingge napa Sinuwun? Negara Ndrawati ketaman pagebluk. Bisane Waluya Nirmala Temajati Jati Temah Mulya yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada Petruk Jaja muntap liriki nentap duka yayasini piyen sinaput mring sagedhing murub dadi tahono Petruk dawuh Sinuwun kanca-kanca wira pradangga iki kok padha gawe kaget ana ora ana udan ora ana angin kok padha ting klompiang Jelalatan pancen Truk Petruk arep omong apa kowe? Nggih Sinuwun. Kemalang kula badhe matur. Janjane perkara niki kula kok ganjel. Ganjel sababe nggih nyuwun sewu. Enten sing ganjel teng negara Ngamarta sepisan. Praptane Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada niku ajeng dingge tumbal wadaling praja. Iya, lah nuwun sewu. Perkara niki kula kinten sing saged mempertimbangkan namung panjenengan kaliyan Ndara-ndara Pandhawa. Sebab Pandhawa niku sing dadi kekuatane nggih menika kekuatane pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nek pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada cat saking para Pandhawa nuwun sewu Pandhawa gangsal sak negara Ngamarta sak kawulane mboten duwe daya. Kamangka anggenipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika badhe mboyong wujuding pustaka menika badhe dipun damel tumbal. Dingge tumbal niku pol-pole dipendhem nek ora diobong. Teges nek pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada dipendhem niku sampean sak kadang Pandhawa pisah kalih pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada teges ora duweni daya. Nek Pandhawa ora duweni daya, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, haters-haters sing mboten remen kalian para Pandhawa niku angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinare ngajeng gawe cintrakane Pandhawa. Aja kok cintrakane Pandhawa, patine Pandhawa diajab gampang nek mboten tinunggon wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Ngono Petruk nggih. Pramila monggo dipertimbangke. Nek diboyong bapak wong disilih paling-paling ming 5 menit. Nek nyewok 350 nggih paling mboten ming 5 menit bapak niku wong wis tuwa. Ngaten mawon. Ning nek digawa teng Karang Kadempel sampean mboten kecalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada mek pun rampung mengke dibalekke. Ya ora ketang dibalekke oke kanane wis rada teles-teles sithik mboten apa. Mergo bar dinggo kalih bapak dinggo nyambut gawe mbangun kayangan wonten Praja Negari Ngamarta. Iya nggih. Niku sing sepisan sing Petruk ngrasa ganjel atine Petruk Antong Bolong. Sing ping pindho sinu.
Sinuwun Kresna niku ing atase titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku napa? Wisnu niku dewane kabagyan, dewane andum katentreman. Kok negarane Ketaman Pagebluk niku nek ora Wisnune kurang gawean, nek ora Sinuwun Kresnane kurang gawean arep gawe cintrakane Pandhawa, mboten kakon ngoten niku. Tur jaman sakniki niku wong ndhe persewaan kostum niku kathah. Kok gegek niki senes Kresna asli, kok gegek niki ming Pardi nganggo sandangan Nata Ndrawati. Sowan teng negara Ngamarta ora seneng karo para Pandhawa, tumuli gawe karti sampeka ajeng renah patine para Pandhawa sinuwun. Maning jajalan seketaning baru iblis lanat menungso ora tatanan Petruk. Petruk kantong bolong. Sinuwun Baladewa sajak duka Yayah Sinipi. Ora nesu sebab apa mergo ucapmu sing pancen ngawu gawar ngawu. Kowe ngarani yen to Yayi Prabu Kresna kuwi panjal maning jajalanat. Kowe ngarani yen to Yayi Prabu Kresna panjal maning Pardi. Ya ngono to. Lho nuwun sewu wong mboten logis kok. Pisan Sinuwun Kresna niku Nalendra ampuh titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku dewane ngandum kabagyan, dewane ngandum katentreman. Kok nganti negarane Ketaman Pagebluk niku napa nek mboten aneh niku rak ya. Nek senes Sinuwun Kresna asli nggih mboten mungkin to. Ning perkara iki sing gawe runtik atine Prabu Baladewa. Kangge pun runtik karepe sampean, mboten runtik nggih karepe sampean kok. Sing baku rembug niki rembuke ku Petruk karo Sinuwun Puntadewa. Perkara wenang maringake pustaka niku wewenange Sinuwun Puntadewa senes kok wewenange Nata Mandura. Truk. Minggir wae kowe. Ngapa to, Gong? Ki nek kowe kokean bergajul, kok ndak ora ndang limbukan, mundur. Ora gawe geger. Geger ya wis, penting dedet ngono kok ora. Anggepe apa? Lho, Bagong sing maju, kula sing majeng sinuwun, kula sing ora trima mergane nuwun sewu. Petruk teng mriki niku minangka dutane Bapak Semar Badranaya ajeng mbangun kayangan. Kayangan mujudake dan seterusnya. Ampun mboten ajeng kula jlentrake, wong wis bola-bali nglakokke. Ngoten. Lho Petruk wis wani ngias karo asmane Yayi Prabu Kresna. Kula nggih wani ngias asmane sampean. Pun sakniki mbangane teng mriki mung dadi pasulayan ming bengak-bengok kempar-kempar nggo medal Jawi nggo. Piye metu njaba? Bayar larang metu njaba ora apa-apa. Mergo ora edan lho Gong kowe ta. Mergo bapak ajeng bangun kayangan niku nuwun sewu. Sing dingge piandel bapak pisan para Pandhawa niku serawunge luwih suwe kalih para Pandhawa. Bapak luwih suwe serawunge karo Pandhawa tinimbang Sinuwun Kresna, luwih serawung karo para Pandhawa. Dadi bapak ndek piandel. Bapak ndek orang dalam sinuwun. Lah saniki nuwun sewu sing dewe wenang tumrap pustaka Kalimasada niku mung Sinuwun Puntadewa senes kok Prabu Baladewa niku mboten. Pun kula antepi pun kula tekadi geger teng negara Ngamarta merga wong urip teng alam padang niku penting dedet. Ora ketang ling utang. Kowe inget sapa? Kowe inget sapa? Nek pancen kowe ngandhaki yen bapakmu duwe piandel, piandele apa ayo tak weruh. Piandele bapakmu apa aku tak weruh. Bapakmu yo ngelek nyolok mripat. Bapakmu yo wong gedhi bal 17 wong ngelek nyolok mripat. Arep bangun kayangan ki ibarate cecak nguntal jagat cebol gayuh wulang utang-itung lintang. Iki sing arep dadi tok sumbering perkara Bagong kelakon wani karo Prabu Baladewa. Ya ta, Tru? Heeh. Ya sinuwun tak ladeni sinuwun nek sampean kepara wis emosi kalih kula mboten apa-apa, mboten apa-apa. Fine, okay, fine. Terus streaming ta kuwi? Streaming. Penontone pira? 1840. Oke, sekseni wong sak donya. Ngapa? Bengi iki kelakon Bagong iso menang ora mati, ning malah Baladewa sing mati mungsuh Kyai Nenggala. Heeh. Ning kaya ora mungkin. Aja ngono kuwi ta kowe iki. Gere lu si jalmu tan kena kini ro. Pun tinimbang sampean mengke malah ndodol teng kedaton negara Ngamarta kula kanthi medal Jawi.
Kakange wis metu adine sisan ora? Lho. Ku arep nantang karo aku, nantang wae tek yo. Anggepe apa Kresna nek ora perang karo Bagong ki ora jangkep kok ora anggepe apa. Ampun. Pun kulane ati sampean kudu gelut kalih kula. Wilayah Joidan Ponokawan. Aku iki Nalendra kok kon gelut sak geleme dhewe karo kere-kere kaya kowe kuwi. Kembangane aku ngurus dapurmu, aku ngurus pustaka Jamus Hyang Jimat Krimasada ki narya tumbal wadane para Janagara Ndrawati. Ah nggih pun niku rembuke dirampunge. Senengane ora bola dewa pun kula rampungane. Penting didit kok senengane ora. Nalendra mbok marma sing sang katri gumulung. Katri gumulung mangrompak ing wadya. Koko Prabu mriku kados pundi? Yayi wonten timbalan. Perkawis menika kula kinten paduka Yayi Prabu Darmakusuma mboten susah dipun menggalih. Jernyatanipun kriwikan dados grojokan guyon dadi tangisan kawontenanipun inggih keparengipun perkawis katentreman negari Ngamarta ingkang badhe mungkasi nggih mboten nangkung namung ingkang raka ing Ndarawati piyambak. Mangke kula ingkang misah antawisipun Koko Prabu Baladewa kaliyan Ponokawan Bagong. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Menawi ngaten kula kinten sampun purna jejiban pasewakan. Nggih kasumanggaken Yayi. Werkudara barba kanggo apa? Bubarna kang padha sebo ingsun kundur medhaton. Ya ngestake dawuhmu. Njaluk pamit metu saka pasewakan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Werkudara kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Arsa sang nata kundur ngedhaton jog saking dampar cara kinabit gambaran gading kadhiraken sak jari perumban jedhi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil pacaring Prabon kawisan saking mandura tindanyo sang Sri Naranata lamun Cinandra pindha Jawata kairing widodara widodari